Para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing pangibadah jemuah adiyuswa. Mila sumangga saderengipun kita nampi sabdanipun Gusti, kita ngakeni pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat. Milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak ing pangibadah jemuah adiyuswa ing jemuah pon 13 Agustus 2026 inggih punika manunggil. Para rasul kalih ayat 51 sarta kabeh wong kang pracaya padha lestari manunggal. Kabeh barang darbeke padha dianggep duweke wong akeh. Para adiyuswa, jaman samangki tamtu wonten ewah-ewahan. Saged ugi gesang kita ngener namung ing diri kita kemawon. Budaya individualistik nengenaken pepinginan lan sak remenipun piyambak tanpa maelu kabetahanipun tiang sanes. Budaya individualistik berek saben tiang murih tumindak nengenaken pemanggih lan tujuaning pribadinipun kemawon. Para rasul kalih ayat 51 ngendika, sarta kabeh wong kang pracaya padha lestari manunggal, kabeh barang darbeke padha dianggep duweke wong akeh. Lumantar para rasul tata gesanging pasamuan sepisanan tebih saking individualistik. Tiang ingkang nampi sabdanipun Petrus mratobat nyuwun kabaptis ing asmanipun Gusti Yesus. Malah kepara ingkang nyuwun kabaptis sangsaya kathah dumugi 3.000 tiang. Ingkang pasti sedayanipun sami dados tiang pitados gesang ing patunggilan ingkang nyawiji, gesang sesarengan tansah ngempal ing pedalaman suci, adum weweh tresna tinresnan lan numusaken kesainan kangge liyan. Cetha sanget tata gesangipun pasamuan sepisanan prasasat boten nengenaken individualistik. Para adiyuswa, pasamuan asring kenging pengaruh individualistik. Kada pasamuan ing jaman samangke kada pemanggih sing penting sesambetanku karo Gusti, terserah wong liya kados pundi. Menawi kita jujur pemanggih mekaten asring ngancam patunggilan raganipun Gusti Yesus inggih menika pasamuan. Gereja kedah tetep gadai semangat patunggilan adum weweh lan tresna tinresnan. Gesang individualistik saged dados pepalang kita nindakaken katresnan. Mila leres boten wonten satunggal tiang ingkang sampurna, ananging lumantar patunggilan kita saged ngisi kekirangan ingkang wonten. Sumangga kita kedah tetep gesang ingkang kebak ing patunggilan. Kita ndongaaken tiang sanes, kita nindaki pakempalan, kita maos kitab suci sesarengan, kita ndedonga sesarengan, lan kita pitados lumantar perkawis ingkang mekaten wonten pakempalan ingkang mirunggan, lan kita badhe saged nyampurnakaken kanthi kebak ing katresnan. Sumangga kita tetep manunggil. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka ngendika dhateng kawula para adiyuswa ing pundhiya kemawon. Senadyan raga kawula winates, senadyan kauntenan ingkang winates ewas semanten, patunggilan ingkang nyawiji kedah tetep wonten ing satata gesang kawula. Sae lumantar kawula ndongaaken liyan, sae lumantar kawula sapa aruh, sae lumantar kawula nindakaken pakempalan, kawula pitados sedaya punika badhe numusaken kesainan matemah patunggilan ingkang nyawiji
tansah wonten ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo Gusti paduka ingkang tansah ngendika, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang tansah paring kekiyatan matemah para adiyuswa ing satengahing winatesing kawontenan tetep manunggil, tetep pitados lan dados talanging berkah kangge sinten kemawon. Kawula pasrahaken anak putu kawula ing pundiya papan, paduka ingkang ngendika, paduka ingkang tansah paring kekiyatan, paring berkah, matemah anak putu kawula tansah binerkahan dening paduka. Mirunggan kawula pasrahaken ugi kawontenipun Komisi Adiyuswa ing Gereja, ing Klasis, ing Sinode, tabloid adiyuswa wasita adimangga paduka agem matemah sedayanipun menika dadosaken kekiyatan ingkang linuwih matemah para adiyuswa tansah kebak ing patunggilan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Nawen warga GKJ Temon Pepantan Kalidengen ingkang dasa mangke nembe kontrol awit sampun nampeni operasi. Kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa wonten ing satata gesangipun. Mekaten ugi kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe wonten ing pemulihan. Sae punika Ibu Ibnu Prabowo GKJ Telepok, Bapak Pendeta Johan lan Ibu Heni Johan wonten ing GKJ Mertoyudan, Ibu Tiah Kurniani GKJ Magelang lan ugi Ibu Sukarjo ing GKJ Plengkung. Dalasan sedherek kawula astama ing Jakarta, kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti GKJ Salaman, Ibu Budi Agus Setiawati GKJ Ketandan, Ibu Surati GKJ Sragen. Ing GKJ Wedi kawula pasrahaken Bapak Danu Sutardi lan Bapak Sutiat. Ing GKJ Gondang Winangun kawula pasrahaken Ibu Rusmina, Bapak Mariono, Ibu Lasiem, Bapak Karsono, Ibu Suwarni, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Legimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salyo, Bapak Jarot Sukmono lan sedherek Agus Supartiono. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, dalasan Ibu Pratiwi. Mekaten ugi ing GKJ Guntur Geni kawula pasrahaken Bapak Yesus Jenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono lan Bapak Stefanus Ngatiyo. Mekaten ugi kala pasrahaken Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri wonten ing GKJ Pugeran. Ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati. Ing GITJ Trangkil Pati kawula pasrahaken Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing GKJ Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi Bapak Yohanes Mudati ing GKJ Tuban lan ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedaya pasambat padonga kawula aturaken wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, Tuwin Sang Roh Suci makuwon wonten ing panjenengan sedaya. Amin.